Apa-apa kelentang-kelentung ngono ora apa-apa. Wilujeng dalu Bu Limbo. Ah, wilujeng dalu Mas Percil. Dek, Apa? iki kok biasa ora MC ya Dek iki. Lah dalah. Ngono. Iki mung kena MC ne GM Dik Sugeng ngono lho. Iki ngono Pak Masi to. Rumah saku wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mas Percil. Wilujeng dalu Mas Sageng bocange. Niki wau saking kidul beda jam pinten? Kula saking griya Panggung Rejo mangkat jam sekawan sonten wau. Masang deboke jenengan kalih. Aku saiki ndagel karo nyewokne son Dik saiki. Lah dalah. Nyapa? Lah kuwi nyewokne son barang. Iya kowe. Lah pakmu. Aku nyewakne gamelan. Iki gamelanmu ta? Ora ya bonang sitok tok gethung. Walah, kuwi ngomong lerangan kuwi sesuk tuku. Nggih. Alhamdulillah niki menika desa apa Dik jeneng? pundi niki? Jati Malang. Ya. Ah. Agek pisan iki ya derene Dek Ade. Iya wong karo Palurah rong tau ditanggap kok. Lah dalah. Apa iya ya? Iya kita. iya. Loh, Jati Malang lho iki Dek. Lah ya Jati Malang. Ah, dadi ning desa Jati Malang. Jati Malang Ayo, dalam rangka HUT kemerdekaan kalau geblake Mas Sageng. ngawur. Apa tulisannya kan? Iki gebyakan. Walah tak kira geblakne. Gebiakan tak tulisanku itu wis geblakan. Ngawur iki. Wong tukang print sing Wong iki isih urip kaya kene kok mbok geblakne iki lho kaya ngawur. Ha tulisane ra cetha. Gebyakane Mas Ageng. Mas Ageng hebat tenan. Dalange hebat, Dik. Hebat ngemsi ya hebat, MC dalang apik. ya hebat. Sesuk Sing ora hebat itu tukang parkir. Lah, lha nyapa ta? Kula nek kono to Mang, aku dicegati. Mas, gak entuk mlebu Mas. Loh, Mas aku iki bintang tamu loh. Terus akhirnya piye kowe muni piye? Ya wis mlebu. Omahe sing di niku lho, ngarep PLN. Lah parkire teng pundi? Tempe LN. lho. Teng PLN. Lah iya ta. Lah ya tapi lamu ngomong ora teng genah. Ora teng genah ya bener ya parkire senenono to. Parkire teng pundi Mas? Tempe LN mriku. Ora mesti ning ngarepne ning kantor lho. Lah iya depan teng cedak PLN anakku kan ra roh to. Wong kene iki anjane bener penak ngene kene kuwi lak kowe ngomong angel-angel tak sentrum lambemu lho. Iki tegangan tinggi tok ning kono kuwi tegangan tinggi iki ning daerah itu Dik, daerah desa ni. Diomongi Jati Malang. Masalah aku tak medun saiki. Lho. Ora oleh kowe. Wis ora arek ndagel aku. Lho. Piye tekan Luconku wis entek. rene to. Ora rantai anu ning YouTube ya sik enek kok itu. Ora iki tenan ning daerah jalan apa iki? Lah iya IR Soekarno Mas Yudo. IR Soekarno Mas. Iki karo peresmian dalan. Gak sido aku, gak melaku. Lah nyapa ta? Kula critani nggih, tapi Piye, Mas sampeyan Yudo, aja piye, ngomong piye? sapa. Tak critane aja ngomong sapa-sapa. Ora. Aku lho ndek ngenane sore-sore jam 3. Numpak motor to. Heeh. Lah kok iso nabrak pitik to? Ning ndi? Yo ning daerah kene lho, padahal aku wis ngreting lho. Listing koyo ngeriting apane mbok. Lah ya wis tak kode lho, tak listing lho. Listing klip-klip Tak listing itu. klip-klip lho, pitik yo gak gelem minggir. Lah ancane Tak pitik lah. kelindes pitik mati. Aku yo mandek lah kok masa gemberuduk. Oh, sapa ora pitik aku bablas banget. Lah aku timbang digebuki masa. Ya kowe ra iso kowe ngono kuwi ngawur ayo kudu tanggung jawab kowe. Sirku arep mandek tanggung jawab saking akeh wong lah aku wedi diteriak maling. Kaya malah aku dibong. Ora lak dibong bareng mau didilat nah awakmu. Aja gak medun saiki. Ora oleh kok medun saiki wis tak wis ora apa-apa. Ya, ora apa-apa lho. Nabrak pitik sapa to? Pak RT Pak sinten to? Pak RT ini gepeng. Pak Pegeng lho. Gepeng. Tenan apa ora? Pak Blendeng. Pak Gepeng. Pak Gepeng lho tak. Kowe ape mangkat ning ndi to, Kek? Ya arek nang makam lho jariku kan metu kene kan karo Rono. lah ya rono terus nerak pitik Pak Gepeng aku mlewayu wedi aku Pak Gepeng wong ning kene atake. Ya mesti ning kene wong RT-ne kok. Aku tak medune ya. Wis ora usah ngono kuwi. Lah nyapa? Oh berarti ra tanggung jawab lho, Bos. Ya kudune tanggung jawab. Wong kowe ngerti aku jane ning burimu ae. Ya, masa to, Dik? Lah aku ki ning burimu kowe ngerak pitik aku ya paham jane iki. Aku mlayu kae ya roh. Ya roh. Ora mbok celuk. Lah nyapa tak celuk terus untung tak aku ki wong tanggung jawab. Iya. Dadi awakmu nerak bleng to. Mari ngono awakmu ngalih to, mbuh. Ngalih mlayu masak. Kowe ngono kuwi leng terus piye terus aku terus ya jenenge kanca ora penak to, Bos. Nggih. Ngerti lak kancaku terus aku tanggung jawab. Wis tak lunasi wis. Mbok kei pira? 100. 100. Tak kei 100 pitik Pak Gepeng nendi, Bang? Lah ning ngarep apa ning buri ora roh. Nek pawon paling Ning kuwi mau. pawon biasane. Pitike Pawon. cilik, nggur njaluk 50 tok mbok kei 100 sih lho. Lho ancane yo tak kei 100 ngono ae Tak ben. golekane Pak Gepeng tak jalukane susuk 50. Kowe iki piye to bocah koclok kowe iki yan.
Wong kok wong njaluk susuk apa ya enek ya Jaluk wis nggur dek. 50 aku pas gak nggawa aku mlayu. Ya kowe iki kudune tanggung jawab dhek kelasne ae mbok dikai pira dhek kelasne ae ora usah delok ento. Contone wong mbok kaya aku ngene iki. Nyapa? Wong bermasyarakat iki kaya nuwun sewu bulimbuk iki bermasyarakat Lah masyarakatmu tekan ndi lho aku lho karo RT kowe dijuluki anu bermasyarakat. Lho, lah wong masyarakat lah mboten kula mboten wonten, Bos. Oh ngoten. Kula niku sampai ngertos jenengan wau sonten wau wonten penyanyi nggih to. Dangdut. Terus nuwun sewu seniman-seniman saeneke ngene iki. Penyanyi dangdut sing roke tetet kuwi to, Dik. Iya iya. Ya rono lah awakmu. Ngoten-ngoten niku lho, Bos. Kula niku sampai mikir, "Beh, bocah iki apa padha karo tanggoku kae aku ya ngono." Nyapa tanggamu? Aku ki jan tenan. Wong iki lek dadi seniman, bulan-bulan ngeten iki paribasan aduse banyu Fanta. Weh. Fanta. Kuwi tenan kok kaya yoga-yogane lho. Rokoke apa nek sing elek-elek? Paling tidak yo rokoknya tetep Apache. Lah. Kuwi rokoke mesti enak-enak dandake. Iya. Paribasan bulan-bulan ngene iki raupe Fanta. Wih. Aduse bir. Piyo. Kemuwe nganggo sprit. Lah, jajal lak poso merongos ora Lah karo-karuan. tenang kuwi. Lho tapi tak omongi nuwun sewu. Awake dhewe iso kaya kene aja nganti sombong. Pokoke sitok urip ning alang donya ki aja nganti sombong. Lah, Iki lho bener, contone lah, sinden-sinden iki lho. Iki lho deloken ngene iki, Dek. Iki ngene iki sik umur sakmene iki sik menik-menik jajal. Menik-menik Lho, tenang. wonge jek ayu umpama wong ki payudarane jek nyengkir gadhik. Lah, jajal 30 tahun lah kaya tas kresek ngono. Kewer-kewer kok itu omongi wong niku sementing mboten sombong kaya tanggaku, Dek. Tanggamu nyapa? Penyanyi Banyuwangi. Nyanyaran kuwi ta. Penyanyi anyaran sombonge pitung ukur, Bos. Lho. Jenengan panggil dadi dalang kondang ya aja nganti sombong tenan. Oh, iya. Biyen kula niku wonten sinden ya penyanyi ya. Dangdut gelem nyinden gelem ning apa-apa gelem sombonge Mas, tak omongi. Gelange krempyong-krempyong. Piyo. Karo tangga-tanggane lho umpamane tuku kangkung ora gelem kok tangane. Tuku kangkung pinten, Mbak? Ngoten mboten purun. Mesti. Lah terus Kangkunge pira karo krempyong-krempyong. piyo. Pamer. Oh iya. Wong pamer karo wong sombong ki ora oleh niku dugi ngeten iki. Mamerne ten duwene. Keduwene dadi ngono kuwi krempyong aku mambengi mari tanggapan ning kono bayarane mung sakmene ngono kuwi ya biasa Dek Karo tangga gak karo tangga-tanggane niku mboten akor Bos. Lah niku mawon nuwun sewu umpamane dijemput karo sing nanggap ngene ya sepeda motor. ora gelem. Sombong kaya ngono kuwi. Alah ora Fortuner ora mlaku niki krempyong ngenten iki sombonge pitungkur sampe tangga-tanggane ora gelem aruh-aruh Dek. Wah, mantap kaya. Budal ngono karo tangga-tanggane bawane wong wedok-wedok petan. Budal sik ya yu ngono ya biasa ngene gak. Budal sik lho yu karo nduduh Dudono gelange kuwi mang. Mari ngono Bos, jenenge wong ya kok enggak anu awet umure. Lho, terus apa? Telung ulan ngoten niku langsung tabrakan kecelakaan meninggal. Internasional innalillahi apa to internasional. Innalillahi Lho iki tenan lho iki cerita tenan lho iki. Mantun ngoten ninggal wis tak omongi tenan sinden-sinden iki lak mati Dek wi. Ora. Lah apa? Ya dipendhem kaya mati. Ya mati tenan. Kecelakaan. Lah kok tangga-tanggane ra nek sing teka to, Bos. Lah kelakuane kaya ngono sapa sing gelem? Lah iya kuwi mari ngono teka terus aku ya sene lah sekitar wong 15 lah, Bos. Terus kula rumat bocah ki mang. Mbok ramut mbok openi lah. Iya, openi mari ngono bar didusi, bar di apa ki dibuntel terus digawa ning kuburan. Matur-matur kula kalih Mudin kuwi Mudine Darno jenenge. Mudin terus karo pokoke komplit lah niku. Wong oleh wong 15 enek Dik. Ya mung 15 tok Dik. Gek makame niku tebel, Bos. Adoh. Alah kerengket kula niku pikulan. Nggih mriku nggih. Rodane roda menungso lah kene kan roda gledekan. Heeh. Kono ki ya ngene kerengket mari ngono mlebu dipendhem jebret karo Mudine karo lungguh ditelkim kae. Wis rampung mulih agek ngadeg rong jangkah. Lah kok kuburan keder to, Bos. Wah, wis digodho kuwi karo malaikat. Lah iki tenan keder iki munine kemana. Sing jenenge siksa kubur ki ya ning kene iki. Wong sombong oleh-olehane ya ngono kuwi, Dik. Di mana? Jelas wi. Mayit mesti digodho kuwi karo anu Pak Sarengat. Lah nyapa to kok saka Sarengat barang. Malaikat lho. Malaikat kok lho iki tenan lho, Dik. Lah iya kuwi masalahe kan wah terus wong 15 ki wis sapene mlayu, Bos. Tapi ora iso iki kudu diduduk aku ya ngono. Membuktikan kuwi jane apa? Siksa tenan apa ora tak duduk.
Tiba enek kejadian apa, Dik? Lah kok HP-ne Mudin kari ning ngisor to, Dik? Alah. Oh dirungokno tenanan nih. Kejadian nih nenggen kula enten nuwun sewu. Napa Mas Yuda? Pripun? Enek wong cah lewanang niku mboweling mbowetik sepeda motor lho Dik dipereteli. Ora tau nggawa helm liwat jalan mesti ngebut Dik. Wah, wis nonomane Pak Wandono lah ndake. Kalah sangar Pak Wandono. Jelalah kersane ngalah lho. Mas menggok bak nabrak bok mati mak sek. Bongko ora kowe. Kabeh nyukurne bongko ora kowe. Mojar. Dipowendem Dik. Terus Powendem jebret to. Mayit arep dibudalne. Mudin ngomong. Bapak-bapak, ibu-ibu, mamane jenenge Percil nih sing mati ya, Pak. tak tapuk lambemu tenan kowe. Wong umpama lho kok Umpama tapi Percil mbok liyane. lir pamane. Asu lilir akeh tumane. Cinono gepengno lho. Oh seneni Pak RT aku malan. Lah iya. Duit susukku pitik rong tak jaluk kok. Ti apa sapa lho. Ya salah. Iya. Jenenge A. Bapak-bapak, ibu-ibu, A menika sae napa sae? Wong nglayati meneng kabeh. Mosok to, Dik? Ora enek sing nyaur. Lah kebacut. Mudine rada nesu-nesu piye no. Bapak-bapak, ibu-ibu karo banter no. Ah niku sae napa sae? Meneng kabeh to, Dik. Lah terus akhire piye? Sing ketelu lagi. Sae napa sae? Lah kene wong sitok ning cedak jagakne karo muni. Pikiran dhewe to, Din. Kelakuane kaya ngono. Sebab orang itu bermasyarakat kita harus bermasyarakat. Lah nek bermasyarakatmu ya kalah karo aku to. Lah aku bermasyarakat. Aku itu di masyarakat itu sosial. Ngono. Oh, mesti. Angger nek wong mati tong mesti nglayat dhisik. Enek wong mati. Tong mesti nglayat dhisik. Enek isu enek wong mati. Mesti nglayat dhisik. Bedok enek wong mati. Nglayat dhisik. Bengi enek wong mati. Nglayat dhisik. Lah gak enek. Golek. Lah ya bojomu patenono kaya tapuk lambemu tenan malah. Mulane jenenge menungso kan kudu bermasyarakat. Ya masa wong kok kalah karo kewan. Lah iso kalah karo kewan apa? Lha mosok ngene kok karo kewan. Kowe iki karo kewan ora kalah karo kewan. Ya ora no. Kowe iki karo kodhok kalah lho. Lah kok iso to? Wong kodhok iso wira swasta iso usaha. Lah kok apa to? Bakulan rokok. Piye? Rokok. Rokok. Kok cuwengoh nu nyapa ta apa? Sesuk goblok. Main bendina lho kuwi. Ya ora apa-apa to, Dek, cara ya golek sepelan sing beda ngono anu. Main bendina diapali lho karo cacah ning YouTube iki. Lah main bendina kok wong kodhok iso rokok apa ora tau kumpul karo kodhok kowe iki. Lah suarane lho kan rokok. Rokok. Kodhoke apa kowe wong kowe jek Percil ngono lho. Jangkrik ngono. Jek Percil ngengkel lho iki. Percil ngengkel. Kowe jek Percil urung dadi kodhok. Cil, dengarkan kupingmu, saudara-saudara. Ora iso iki. Lah kowe ora tumpun kewan kok. Kewan pinter tan liyane wedhus ra enek. Lah, wedhus kok pinter lho. Lah wedhus aku liwat ning andinge lah kok aku diceluk Lek. Kalah karo pitik jago. Lah apa? Aku lho mangan genek lawuhe karo pitik jago dikongkon tuku kerupuk. Oh, Dik. Anyar Dik iki lucu ketoke. Iya ketoke. Anyar iki. Ning YouTube ora metu iki ning YouTube. YouTube ora enek YouTube. Aku ndakel sampe judek rasane. Wah, masa bengi pentas sesuk wis enek. Bengi pentas sesuk enek. Sesuk dipateni jenenge YouTube ya to, Dik. Rumangsaku ora ning ngono wong tuku kuruyu kaya sampai bendina main sampai angel bedakne suarane pitik karo suarane kodhok lho iki. Lah kowe kuwi to sing ra iso kok. Lah nyapa lho sing pinter malah iki lho. Sapa? Dalange iki lho. Iki tak tekoki tenan iki. Nun sewu. Jenengan kan dalang pendang. Urung. Sik suwi, sik tas. Tetas. Tapi Lagi dalang iki tanggapane weruh. Sasi iki ping pira ya tak hitunge ya. Hitung Dek, 0, 4, 6, 7, 8, 9. Ya lagi pisan iki. Angkrek goblok. Enggakno. Gak maksudnya wis tau ning Tulungagung ya tau. Lah Mase Mas Cahyo. Loh, tenan. Wah, dalang campur polisi. Oh, oke lho. Dalang sing saiki magang dadi polisi lho. Ya roh aku. Sing kacamataan. Kacamatanan iki lho, gene ngelektun bareng Kencana Hapsari apa lho. Iya. Wah niku Mas jenengan ta, Mas? Iya, heeh. Niki wonten kian. Mbah, oh enek JJ. Iya, ana. Nyapa? Iki ngene lho, Dik. Rasah ngono wae tau ngene dompetku ilangno.
Barane kancane iki maling apa piye? Ora ning. Ora genahe lho Pak Gepeng lungguhe nanti tak jaluki susu. Ora usah ngomongne Pak Gepeng. Gepeng gawe kopi. Iki ning omahe dhewe. Iki padha Engko mosok genek wit. ora enak. Ora enak kowe. Wis takok wat wit. Kowe rumangsaku. Kene ya. Iki kok sing enek jleng ngene deh. Alah wis tau ning YouTube. Oh ya wis. Ora ning ngono. Biasane lagi nak ning omahe dhewe, masakan ya keluargane dhewe. Keluarga. Dadi sing biasa karo awake dhewe. Iki dadi ora usah digawe formal-formal banget. Ora usah nyambut gawe iki pare dudu jangan. Digawe santai wae. Nyambut gawe dudu dolanan. Lah iya, tapi santai. Iki kan biasa awake dhewe ning kene iki sing ngongkon dalang. Dalang. Saiki ganti. Saiki dalang dikongkon. Dalang pokoke bengi iki dikongkon ya. Kon jimukno wedang, kon munduri piring. Ora ning ngono, dijajal iki dalang Blitar iki iso tenan apa ora? Lho ya isa to. Ya iya no awake dhewe nun dalange sing teko akeh lho Dik iki. Dalange sing teko akeh. Sapa? Dalang sing paling medeni iki. Sapa? Kewan Dono. Kiwan Dono. Kiwan Dono. Weh, padane macan apa piye kowe? Iki jenenge Surya Datar Ndok ya kowe. Dadi iki Dalang Bence. heeh, Mas Ardi. Mas Ardi, sapa kae kucluk apa sapa? Anu Ki Gendeng. Ini ku wonten. Terus Mas Cahyo. Sipul Polisi Republik Indonesia. Lho, angel lho polisi dadi dalangi angel. Angel. Iki dalang magang dadi polisi. Biasane nggo pistol sangune cempolo. Iya. Bareng wayah nguber penjahat lah arep dipitan. Kleru cempolo. Lah dadi dorok. Nuwun sewu. Kula gane nggih. Nggih. Sepoten aja. Nuwun sewu Pak Mas Cahyo. Minggah Pak kali kula Mas. Ayo. Iki biasa awake dhewe dikongkon ning saiki awake dhewe genti ngongkon. Kita mengajar dalang-dalang khususnya wilayah Blitar. Iya. Ya toh. Kita purun lho nggih. Oke no, wajib. Niki kan Purbawasesa teng jenengan ngoten. Oke, monggo. Niki dipun rawuhi Ketua Dewan Kesenian. Betul, Bapak Andreas. Bapak Andreas. Matur nuwun sanget Pak Andreas sampun kersa rawuh. Ning kono. Sing kita kuwi lho Dik. Walah pindah rene berarti wisan. Monggo lho Pak. Pindah yo ora omong. Lah dalah. Urung tau cethuk lho Dik. Boleh ditangkap ya agak cethuk. Monggo Mas. Ayo, Mas Cahyo. Cepatan jajal. Sepatono. Monggo. Dik, ayo awake medun ben dagel wong loro. Aja ngawur kae. Wadalah. Sik, Mas. Delokan kuwi nggawa sawer peler, ora nggawa sawer senenono kuwi. Kandel dompet. Oh, kandel, tenang. Ya oke. Timbang Selopuro kae kadung munggah medun blas ora enek. Lek ngomong aku ora digani bojoku. Iki lek ora karo bojone apa tanggo dhuwit iki. Iya ta lah. Nilane bojone wani Dik jajal ora nek bojone. Rumangsaku. Diapit Dik ben. Anu, sambutan. Kok nyambut piye Dik? Lah iya Omahe dhewe lho Mas. kok masyarakate sampean kok. Tanggo separo. Don Mas Mantono kok ngono ki lho. Ya wis Aku mau empet-empet ki. lah iya sambutan. Niat ngajar dalang to iki. Pokoknya sambutan aku biasa sampean mbok acar saiki gentenan nah kayaknya. Kalau delok rene kabeh kalau. Ndak to. Tontonan delok rene kabeh. Lah ra delok rene apa madhep rono nguyuh. Sitok madhep rono. Lah nyapa? Lah nyapa? Alah kalau madhep rono kek onji Mbak. Ora enek kene. Ora enek kowe. Sambutan Bos. Ampun nggih. Ngomong Bos. Enggak lho Mas. Sampean ngomong. Ngomong tok lho. Aku ngomong. Ya. Lah alah mosok kon mar. Sugeng dalu. Lah sing aranane awan yo sapa? Motor ya bengi. Nah peteng iki bengi kok. Ayo. Telek. Ora nesu. Ora nesu lah kene iki mesti bengi. Lah padang lho apa. Diomongi rumasane ngomongi gak ro nek iki bengi. Iya, wis manut. Nggih, rahayu wilujeng sedaya kemawon. Lah iki lho gak kena. Ra iso.
Berarti pinter deh. Ya, siji menang. Siji. Menang aku deh. Berarti pinter. Nun sewu. Terus sing jenengan aturaken teng masyarakat napa? Mangga. Sekedhik mon. Oke. Sebenarnya aman terkendali. Wes. Jaga keamanan, wes. Wo, ya iki lho. Selamat. Ora Dek. kena selamat. Tapi iki sik rong selamat perkara nyanyi mari ngene. Ya ta, Dek. Iki lah sik ngene kan selamat sik. Dalang suara apik boleh, tapi nyanyi moh kalah tuh nek karo aku. Weh. Lah apa iso nyanyi? Ya ora. Lho ora iso kok mbok. Tapi kan senggak iso. Nadane ora sakmono ae kowe. Niki lak sampun. Nggih. Niki kula sarengaken sedanten. Oh ngoten. Nggih. Monggo. Kesempatan. Nene kembali nyanyi. Tok tak tok. Sapa nah, Dik? Iki lho Ki Wandono. Ya. Ya. Roto. Ayo Mas Bang. Sambutan sithik-sithik. Sambutan. Dek, Bapak Dek. Iya lah rasah ambune ra betah aku. Ora Dek lagi iku ora ambune iki. Dek, Dek. Omongono wis adus perung. Wis. Ya wis. Bos. Ya apa kok mepet ku lho ngopo wong mambu. Sopo aku? Sampeyan mambu ta cedhek aku? Mambu. Ya mambu ra iki mambu iki. Sampeyan cedhek aku mambu to? Mambu. Lah mambu kok. Ora sing mambu dapurmu no. Sing mambu kowe. Kepantulan saka nggekmu. Masuk kaca kepantulan. Wis kon ngopo iki? Sembarang ngomong apa ayo. Kowe lek kene mau jagalah ketertiban dan keamanan lingkungan. Sal sampean kudu ngomong apa? Pesen apa? Gustusan iki. Pesene napa? Pokok aja es teh loro. Aja kopi, bolak-balik pesan kopi ya kowe. Ayo. Gosek to. Sowen Pas ndalang engkres lah kres jajal saiki ning dhuwur ini arep ngomong apa wae jajal. Leken kowe. Bolak-balik serampat cil. Wah, sok ora. Gaya, lambemu kapan aku ngomong? Oh iya. Dek. Rambutnya lho saiki sing kene disemir putih. Gosek to kapan aku ngomong rumah saya. Jarene kon ngomong, ngene kon dintai, ngomong ini. Terus piye lek arep ngomong ini? Lek kasih angel, mikir. Ngomong ki mikir. Ora kok mau kaya lambemu mek syukur obah tok. Mikir aku ki. Piye to mangsamu? Dik cak mundur ngono lho disetrum nang PLN. Mau malah ngomong kon ngomong kaya diluk ae kok mari ngene nembang kok. Ngomong ya. Ya, oke. Halo. Bongkok. Weh, Pesene apa pesene? Oh, pesan. Pesene mau halo. Halo oke menyapa oke. Pesene. Iya, pesan ya. Sesok. Lah kok iso sesuk? Lah pesen enggak sesok tuh? Yoga-yoga modele terus saka ngisan ngumpari wedang kopi. Lah kuwi karepe ki ya ngelak kok. Ngelak apa iki perjanjiane tanpa ingon. Lho. Tanpa ingon. Aja lakmu bengok-bengok. Oke, berarti kita anggap sah. Sah. Pokoknya menyapa dan apa ki jenenge? Pesen. Pesennya apa Mang besok? Sesok. Wes kuwi tok. Ayo kuwi bae. Wah, susi gendeng kabeh kita. Ayo, nah sitok kas. Stok gas kan? Ayo iki. Tunggane pisan. Ayo, bukane kabeh. Ayo! Hei. Monggo Mas. Ngerti ya, Mas? Monggo. Ki Ardianto. Becek. Ya. Ki diratakne iki. Dek, iki mesti go repekan. Ora. Repen banyolan. Tapi kan lucu. Lucu ora? Iya. Lucu to? Lucu. Ya ki ora sombong. Nuwun sewu ya, Dik. Monggo. Aku Mas. iki kok gelem sambutan ning jawabane kudu bener lho ya. Apa? Jawabane kudu kodhok. Weh. Rono, aku gelem sambutan ning jawaban. Jawabane kodok. Kudu kodhok. Kayake ning YouTube wis tau to ya. Urung. Anyar iki. Ya. Heeh. Kungkong kodhok.
Wongko ora wae. Masuk. Heeh. Ya, krek dalang 5000. Teo teblung. Kodok. Allah. Tarik lagi. 10.000. Duit karo kodok. Adik, dikobong nih. Ya. Duit. Duit. Wis. 5000. Balik no cah. Lah, ora. Aku wis Lah kodok. Jawabane kudu kene kodok. Alah aku jawab kodok mbok jiko duitku gah. Alah. Wis tau aku. Wis tau kok. Wongko ora kowe. Wine ra salah pas tanggapan ning ndoko wi. Ya salah. Alah. Kuwi men duwe bojoku lho. Goyak salah ya. Salahe. Kungkang. Kodok. Apa? Lah jarine kodok. Lah iya, Duit karo kodok pilih ndi? pilih duit. Sing goblok ki aku kok sapa ya? Wis goblok cah-cah lho. Berarti aku pinter. Wong wis. Wis. Cek sitok, Dek. Apa? Mitra lho sing demong lho. Heeh. Pancen kudu disekseni dalang 7 lho iki. Akeh. Oh, napa ki to? Dalang Iya sing no, sing kebiakan apik. kudu sekseni dalang 7. Sinten? Sing Pak Utomo barang ya. Wah iya. Oh iya iya. Kudu disekseni dalang 7. Ayo. Mangga Pak Utama munggah. Sapa terus ah? Ayo dong. Seperti Seperti Utama. Pak Utama bapakku. Yo. Asik. Ayo yo. Pane kaya artis dangdut diceluk iso ngene ya, Dik. Masya Allah. Dalang Katutan cah iki lho. Piye lho? Gaul lho padakne. Tambah sitok lu ya ampuh. Sapa? Sinten? Sing ngendang bringosen kon munggah rene. Wah. Iya no. Heeh. Sing ngendang ku lho. Iki ya dalang iki sing ngendang iki. Pak Sakit Sisuri toh? munggah te sampean dalang lho kok iso. Kalau tak kendangane. Nek trimo serempek ya iso aku. Ya ya dhewe. Dalang kerusuhan. Mandak tuli ngendak kek. Kuwi 1, 2, 3, 4. Nggih. kurang. Kurang no. Ya kudune ganjil to. Ganjil ketahe. 4 kiblat 5 pancer. Pancer. Pancer iki penutup. Kae. Ah, kuwi kae Gatot. 1. Gatot 2. Ora. Yo. Ayo. Gatot bakul kondom. Ayo, Rene. sepote dah. Ayo, sepote cok dadi yo. Bakul kondom. Ayo. Kene. Iya. Ayo. Ya. Dek. Ngatro. Dek, modele kaya rangginan. Iki dalang Cina Dek boboho ya iki. Ngawur rek. Iki ngono abai. Kue dalang tukang ngajat ke. Anak sitok kas. Sik. Iki kurang 1, 2, 3, 4, 5. Kurang Piro sitok. iki? Ganjil to, ganjil. Ganjil. Sinten Mbok Bilek? Keong. Mbah to keong ndi Mbah to? Anu. Ayo Mbah, rene Mbah. Ayo, Mbah, ayo sepote. Ayo. Ayo. Rene. Mbah, ayo. Asik. Ayo. Lah dalah. Yes. Asik apane? Yung. Tenang Mbah nang kene Deni ning kono. Deni ning kono. Percil, sarengno ki kabeh dalang-dalang wis munggah. Langsung ae kon nyanyi Mares ya kuwi polisi. Iki piye? Maras kok polisi kuyang dombret. Dalang. Niki Wis, monggo Mas Percil, Mas Yudo. Nembang no, Bos. Nembang. sarang-sarang. Dek. Oke, monggo. Sing bedhok yoyok ya dalang lho. Oh iya. Diunggahne pisan. Dia isone nyabetne BPKB. Maras barang iki lho. Monggo nembang, monggo sak merdekane. Ayo. Ayo nembang merdeka. Nembang merdeka. Sarane wong pitu to. Itu. Pangkur sak padha kan pas. Ya, pas. Oh, Oke. ngono. Iya ta? Nggih. Diawiti saka sapa?
Dalah. Ayo, sapa ki sing bingung? tak mlayu. Ayo. Modar. Sampean melayu. Mingkur. Lah, diawiti kok kula. Saking mriki. Pilihane Pak Ud. Intingane. No. Belok mawon, belok mawon. Belok. Pelak-pelak. Kita dipas nanti pangkur pas iku. Reng angkara. Oper Pak Cahyo. Aku tak melayu rono teh. Kene jangan kiri. Karena karenan kok lu wecet cah iki. Ya. Penak to melayu rono, Mbak ya. Ayo ta. Ayo Masa. Loh, Marti sewi. Ayo, dibanjutke. Yo, Pak To. oper Pak Keong. Sinawang ra. Wah, iso bae. Iki Mbak Deni nang jero pratap. Wis SMS. Ses. Nyapo aku. Jarene sing kiwa. Lah, iya ta. Loh, jarene sing kiwa bener Mas. Aja dioper-oper. Ya wis bener. sing iki mau tekan. Terus e. Oper Dik Gendeng. Sinoba sino karta mereka tarto pakar tining ngilmu luhur Oper. Bapak bubuh. Oper koh. Ayo koh. ini kaya abah iki Ron Ya, apa? kang tumrap neng Wih. tanah Jawa balik ngulon Modiar ya. Loh, Iki lho. masuk aku terakhir. Oh pindah rono Dik Cai. Ya. Lecet iki. Yo, bakul kondom. agama ageming Oke. haji Kurang to Dik nek pisan. Apa neh? Ya kurang to, ya nek apa neh ngono lho. Wis ta. Dihapusi jagelan. Ya ora lho ki. Ora apa-apa. Sunane bosek niki wau. Sunane dalang Ora Nanti apa-apa pas Marandana genti. Asmarandana. Asmarandana. Cak, tapi alhamdulillah ya, kan pamane katut no enak ijole. Lah, Pamane mati dhisik mitra. Meh padha arep Sama. yuda. Sing dia Cai. Lah iki to. Yo. Anu nembangi pelok Dik. belok Nggih, monggo nderekaken. Apa ta? apa Sembarang ngomong Ya, pelok apa ya ta? apa kena to. ki bawa apa lagu Lagu. oh, lagu Ya. Lagu. lagu mawon ki Mas Kabeh ya. apa? Nggih. Iya neng tawangan. Wis mau. Wis ta. Wes gak mau kuwi. Liyane apa? Yen ning tawang senangane bapake dalang gak. Oh lah. Ya, nggih. Bapake iya, enak iki. apa-apa. Pelok barang, ayo pelok man, pelok 6 mawon anu. Lah apa? Aja lamis. Alah iki lawas iki apa to lawas kok. Angel. Lawas aja lamis ki. Angel. Kewan dono angel. Lawas kuwi. Apa dat? Apa Pak? Napa Pak? Apa? Apa wi? Pundutane apa wi? Monggo. Idam Sari. Saged Idam Sari, Idam Sari. Idam Sari to? Lawas. Apa mas liramu sekar? Iya. Alah kuwi wis apal kabeh wong kene kulino waleh karo kuwi. Apal kabeh. Repot musuh kewan nih. Udah sing apik iki. Apa? aja ninggal aku trimo bonceng kan Kuwi to, aja ngece to. Aja ninggal aku. Alah kuwi kulino diunek Pak Mantep bolak-balik kok. masa Wis kulino. Ning YouTube wis enak. Apal ning YouTube enak. Gak lucu. Padhe kangen karo sindene sitoke wi. Sama ndang muni apa ndang sampean? Aku nembang senaku. Alah wis tau tro kuwi. Wis Seneng tau. aku to. Wis Seneng tau. aku to. Wis tau kuwi. Wis. Wis tau seneng aku. Padahal ora ngomong judule wis tahu lho. Tahu. Obat rasane aku. Dar ayo. Wis tau kuwi. Wis. Patok to. Wis tau. Wis tahu. Ayo. Ayo. Tahu. Aja sok gampang. Lha niku mawon nggih. Ya, ya. Liane. Wos merahino sumunar bang ing wetan Barokah dalam pintu. Andaliti Ayo dijoget
joget ke? Heeh. Yo. Arep sawae amaku Ayo kabeh joget. karo luku anggarap gawe andaliti anglur selot datang ono pedote juga nang tengah juga nang pinggir Mares, jogetane mares aja kaya ngono. sesambene sesendongan laras lelakone nunggu betae wancimen tinggal pamatune Iki pokoke dalange sing nyanyi, dagelane sing joget. Lah ngantek ora titanono. Ya panggah ngono ae. Monggo petase wanci panen tinggal pamatune syukur mawon murasan pangan kasane pokok jaglane joget mas aja dipelok mas aja dipelok Ayo kabeh joget tinggal
lakumu kudu ngerti cara aja ditimbang kapribaden kanthi murah oke eri jaman kaya sing elek tak ono iku budaya gunting musik kudu ngerti ora ditinggal kami padhe kanthi oke ing jaman yo sile tak apa iku budaya padane turu putih ditandur ning aku turu putih bisa nyemplung kok ira kembangke opo soira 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 apa turi putih diatur ning wano turi putih diatur ning wano keren dibawa ning kembangke opo soira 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 apa turi putih Tambang suling kumandang suarane tulan-tulit kepenak unine unine-mu lanjolake tekan ketunggal timun suling sidra kemlamane tambang suling kumandang suarane tulan-tulit kepenak unine ayo ayo unine-mu lanjolake dalamnya putih mbak ngombe jadalang jangkrik rambatera tahayu kolopes kontol baris rambatera tahayu kolopes kontol baris tomapak bare merdeka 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 bumi lahiranku merdeka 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 bumi merdeka wes nyapa ngedek lontot teko lo lontot teko tintingan lontot teko wis tau ning YouTube londone teko ngono berarti fisike ora sip lah lah kowe lho kesel goblok se ora kancane ape bongkok padha-padha jogete lah kan jogete piye jajal lah trikmu ora duwe joget ora duwe trik kok irama sesak dajal aja dipleroki suka punya ada mas lah sing sesak ki sing ndi sing sesak ki sing ndi apa lah sing sesak sing ndi lha iki jero polae bro atau apa Wong joget mek mendelik tok sing mripate ngene tok. penting kan kuat fisike Buat fisik. wah iki lek dirungane radio no merucuk niki anu ya pripun bawa sampun nggih nembang sampun Sampun. kantun setunggal Apa? beksa oh iya heeh beksa beksan tayub dados dalang cacahipun Pitu. Sabtu Kawaso Jati punika iya Apa ta iki? apa kuwi bener heeh kedahipun joget tayub tayub
Tayub. Salah setunggal saking Waranggono jumeneng Sing derek sinten? nembang. Ora sange nggih sinden. Lah nyapa sing nembang sapa? Sing nembang. Sing nembang dagelane no, genti. Lah. Tenter melok ora? Nyapa kok ngurusi bojoku. Ayo sing nembang Mbak Win. Ayo Mbak Win. Kene Mbak Win. Iki rajane iki, heeh. Ayo Mbak Win. Asmara. Pakde bengi iki cilaka. Alah. Sae delok wayang. Mas Yudo, Mas Precil. Aku pesen sing klambi abang kacamataan keri dhewe. Wah, Dek ngene ngelok-ngelokne aku ora iso mbeksa. Keri dhewe. Ya, keri dhewe. Ora oleh dhisik dhewe keri dhewe. Totonen Dik, ditoto. Ditoto. Kuwi sing klambi abang kacamata keri dhewe. ini Mas, sampean karo aku Mas. Ya. Kene besone kene sih. Gede kenane Ojo ngelone. itu, ojo etan. Nyanti kuwi. Digawa nang ndi kuwi? Oh nek tak kira nek kene beksone. Ya Allah. Muga. Mbak Yu tentrem. Muga. Apa digawa balik lho Mbak Yu. Wayange ning kene lho arep Maju. dijak joget ning eri. Mundur. Anu tulung Candranen calon manten iki. Kasune Kang Jako. Iya. Kene loro, heeh. Kene Iya. loro. Pripun? Kene lho Mas. Kene loro. Karo Mas Gatot loro. kene. Pak Utama mriku kalau anu Bawan. suwe-suwe tak cencang lho engko. Kono, aman kene. Anu Pak, jalan mriki. Aman ning jero kono lho, setrum kono lho. Aku sapa? Beksa lho. Tayub. Pak Disuri, Tayub. Tayub Tuban. Tulung agungan. Tulungagungan. Gubuk Semara. Kok terangkan asmara ya. Dados. Ngelak. Sajake ngelak. Wis demite ngalih. Demite ngalih. Lah diombani demite lunga. Ngalih. Demite ngalih. Mitrae jogete kaya wong nyurung Tro. truk. Wis. Petra kok iso gendeng. Wis eling karo kancane to, Tro? Ijene to. Eling karo kancane to? Eling ora? Eling. Elek karo duit ora. Duit dititen wong wedok dititen. Iya. Ngapa iki? Sumuk. Kacuku ya malah. Wis, rampung Pak Do. Ya. Rampung. Wis. Wis. mari. Bener wis rampung, Dik, tapi medune serampat joget siji-siji lah. Oke. Mulai saka Mas Wandono. Iki keri sik, iki ora oleh iki. Nek kene sik. Keri iki. Pak Wan. Pak Wandono dalang kondang Blitar. Kayak bakul estung. Ya. Oh. Yo. Yuk. Yo. Asik. Lah. Sang lewung. Ayo. Ayung yo. Selangkah. Saya
Arepe ning ndi? Oh, sik Dek Percil, hebat iki guyupe para dalang Blitar. Luar biasa. Luar biasa, saya Iki mestine to Bapak Ketua DKD iki menindaklanjuti. Ternyata kaya ngene. Blitar ki Ya. rukun-rukun Jelas dalange. Pak Andreas anu ditindaklanjuti mengke bisa. Mohon maaf nun sewu anu Bulimbok. Pripun? Kalau wingi jenengan pas joget nika dilokne sinten? Iki. Lah napa sakit juga? Mature pripun? Tuptu sing ning bakonge lho. Oh nggih YouTube. Iya. YouTube teng Bakung jenengan pripun Joget di? beksa. Joget ora iso ngisin-ngisini kakange. Lah Ah. muni ngono. Saiki ya Piye, weh? tes. Oke. Oh, iki lho. Iki lho sing ngelokne, iki lho. Jenenge ngelokne iki mestine iso. Iso. Nah. Dadi ora jarkoni. Jar gak iso nglakoni. Iya. Kamangka ndek semono jogete tayub dibablas ning Gonggomino. Nah, lagi Ya iki. tayub bablase Gonggomino. Nah. Wonten panyuwunan napa nuwun sewu mbok bilih Nah, wonten. panumune Eh, berlanjut ae wis gak apa-apa. Oh, siap, siap. Berlanjut ae. Iki Iki gak ono sing Ora, cocok. Kapok. Nah. niki Mbak anu nggih Mbak Kori nggih. Betul. Oh, sampun. Udah. Coba anu iki. mawon Mbak niki lho. Mbak Vita apa? Vita wis. Mbak Vita apa Mbak Tutut monggo. Mbak Tutut. Mbak Tutut. Mbak Tutut. Mbak Tutut, monggo Mbak Ya. Tutut. Ayo Mbak Tutut. Sing halus-halusan. Apa lagune apa Pak? Wah, iki lek sing Hey, nian. lagu Amitabha. Heeh. Kayak Kaisar Ming. Apa? Napa wonten pamundutan napa mboten? Sak merdeka. Digawe Niki kersane joget ta? jono. Digawe tembang kangen ya ora apa-apa. Temo tembang kangen. Heeh, kenek. Nggih. Heeh. Kepenan. Weh digolekne sing rada angel e. Joko Melarat. Oh, Joko Melarat. Ah wis. Ya, kok ori. Ora apa-apa. Heeh, Joko Melarat. Madep-madep sampean, Pak. Heeh. Senggel sampean. Madep-madep. Dek apa wani to Dek nek sing wedok melok? Wani lah joget ora apa. Mas Percil, Mas Yudo. Dalam- Posisi ngene iki menang adike. Ya. Ya ta. Gantengnya menang adike kok. Ya iyalah. Heeh. Iya. Ben Ya. Diani adik Diani ben Iya, seneng iya, ben. seneng adike. Padahal ya akeh kakange ya, Dik. ya. Lah, iya to. Ngono kuwi. Yo. Monggo Ayo Dek awak dhewe karo Asik. campur salajengipun wonten Bapak Polisi. Dibaturi karo Mbak Tutut. Heeh. Ya. Ayo. Kapan ana kerja adike saya kudu iso lakoni. Yuk. Hey. Pak Jawoko. Asik. Lah As, yo. asik.
Bang wis joget wis karek nyawer. Sawere iki lho. Beh. Nyawer. Nah, kipit-kipit, buka kocone, buka dompete. Ya adine lho sing dalang ora sapa-sapa. Mosok. Lah. Ya ampun Dik, kasbon tok isine Dik. Masa dompete gedhi sine 2000. Beh. Karo sing wedoke nek nang kantor nggur sangone 10. Mangane ora wae, kaya bareng mangane miker. Mas. Ya. Satu Dik. Cukup. Apa cukup, Dik? Pajer kuwi. Heeh. Lumayan lah, Dik, lumayan. Ya matur nuwun lho Kang. Matur nuwun. Sementing apa-apa yang penting enak apa-apane tinggalane lho Kang sing penting. Weh, matur suwun. Luar biasa. Nek badhe ngetun ndara monggo. Piye? Gak kleru Kang. Ngapa to? Kamu apa, Dek? Iki lho. Ya akeh kowe to, wong kowe loro aku siji lho. Akeh biasmu wong kene 2000. Lah ijol apa piye nya? Dek. Kang, kleru lho Kang. Kamu dudut. Wis ta, tenang. Wis ta. Ayo Tenan, Po. monggo badhe ngetun ndara monggo. Ora iki lho. Karena aku ta. Ngapa aja? Piye ta Dek wong aku dolan putih tok iki lho. Alah. Kowe ora njaluk penonton ngono lho. Ya wamu nek iso mriki aku pucet tok. Engko suwe-suwe abang iku suwe-suwe abang wis to. Iki lho diwarna kene lho ngelak abang. Lho, malah bopek kabeh kok. Loh, Cik susuke ning gepeng mau 50. Ya Pak Gepeng nek Gepeng mau 50 digawa. Heeh. Weh, iki jan 7 dalange. Wah, wis barokah Mas. nembe dalu punika pokoke luar biasa. Iki nang YouTube kok enak Dik. Urung enek. Heeh. Dan ning YouTube ro kene iki. Dalam itu ngerti kabeh. Weh, jan gembel kamu Luar biasa. Guyub rukun para seniman dalang Dik. Blitar ki patut dicontoh. Heeh, dadi ukurane dalang-dalang sebab Blitar iki dalang rukun kabeh ora ana omong-omongane neko iki enggak ada. Mbok bilih lak tesik wonten wedal. Lak mriku tesik wonten wedal. Niki sing dereng mesakne wong ya. Iya. Tapi kule tak golekne batur. Mas Precil Mas Yudo. Sinten? Pak Lurahku Sentul. Lah Pak Lurah Sentul. Iya no wajib iki. Pak Lurah Sentul. Dek, omong ngono Dek. Kula gembel kamukten Pak Lurah, monggo kawruh dateng panggung. Ayo duduk. Monggo Pak Lurah. Iki lho. Alhamdulillah. Omong ngono dhuwitku mau pucet ngomong ngono. Duite pucet. Heeh.